Sampun diusulke. Simpan dalam perut. Rangan kembung no, Mas. Kape muni apa? Cangkem. Niki sampun nggih. Kok iya. Emang jane baru-baru lho. Wah, aku sek seneng melu campur sarine bakal sapi ta. Mah aku. Sumpah aku nek kene ketok lucu ta. Aku kei anu tletong rong truk. Aku sesuk golek-golekno bakalan siji cilar regane 8 jutanan ide ya. Ya tapi sikile mak siji. Weh Pak ndasem ya. Lanang sego wedi lah pokoke rego 8 juta aku. Iya tapi gak ndek bokong. Rasa bayaran piye wong esuk tak aku jaga bayar utang apa Yo. Nalika aku tak kowe kowe. Momok mau kowe. Arin perse arin. rasa rasane
driya Bu, monggo sugeng kondur matur nuwun. Kaya ngenteni santai. Santai. iya ta